ngajak lawan puji. Mari Gusti kan bili untuk waktu nyuwun agung di pangampunten. Sampun lali masa lawase, sampun lali masa umure. Bos mung sing ditembangi bapak murkat sing paling sayang. Aja lali masa lawase, sampun lali masa umure. Pilih wonten makalebatan nyuwun agung di pangampura. Bapak aja tanu saya, ibu aja sing paling emak. Kolang kaling masa berangkana, kudu ilih waktu semana. Bapak jatuh sayang, ibu aja sing paling emang. Bos bawang, aduh bos bawang sing paling sayang. Gombal marang masa pujongga, wong daman merasa kleseda. Hari wong daman rasa kangelan. Kolang kaling sabrang kuno, kudu eling yen prikelakon. Bapak hajat sing ditembang, iga nang wong beker wani pada bubar nang. Ya iya ningan ya. Nang dul. Pripe wa bot. Kita waktu saja ing rasakaken seneng kelawan bunga siranang. Senenge. Senenge wayahe joget wis dubai rokok ding bapak ajat. Bungae. Bungae durung metu ibu acate durung upai. Monika konang. Ari ibu ajat nang. Pasiba jelenting bawang ning angin kulebat bawang ning kilat sinambungan beja warta. Bejane wong abet cik warta lan kabar berita. Berita apa? Beritane bapak ajat ibu ajat iya terus arep nanggap buruk Aji Putra
Munine jari buah jatar metu putar pangalungi jenang. Iya tah? Iya enang. Bapak ajat di buah jat biasane ngalungane duit. Ya iya masa ngalungi watu. Lah ya mati ningan. Iya. Enak duit enak watu. Ya enak duit ngendi bae kah. Enak watu kita mah. Kanggo apa watu nih? Hari watu mah kanggo akeh. Kanggo apa bae coba? Kanggo kondasi umah. Duit mah beli kena kanggo kondasi. Iya tah. Ya iya duit-duit gua tukune watu beli. Iya bener iya. Ya iya. Woi Bu Ajat teh matur kesuwun Ibu Ajat. Wis teka tah. Wis teka. Wah, wow, seneng. Matur kesuwun ora katon matur. Matur kesurung. Kesuwun sira. Bokat kesurung kita mah. Iya naga kesuwun sira. Iya matur nuwun. Matur nuwun mong. Aduh matane beli katok. Lah. Wis bagian sacuil bapak. Wah. Non. Masih ana beli sing arep ngalungi ku. Embu kayane mah mesti nang gomon ini je. Ana ningan. Nang aja salah sira nang. Keluarga bos bawang ki wong sugi-sugi sira. Bos kabeh ku. Bos kabeh ningan. Bos bawang anak, bos abrang anak, keluarga besar si Rana. Iya iya nih ngonkin mak. Iya. Wong sugian. Wong sugian. Wong berduit. Wong berduit. Berkaber. Berloh. Nang. Iya pipewa. Wong kanda genting tanana pedot. Apa sih? Pribadi ne aku. Rit kala jaman semana sewindu sing wis keliwat. Ritalane aku nang ceritane pernah demen karo wong wadon. Ah, ing arti demen-temen sira ku. Bagian kaya kene gak banteng sira. Alah, jar dewek. Lah, yakin banteng yakin. Bu temen jar kita mah bresak. Lah. Gagah jar dewek. Bocah beli bercari ya wong samene ganteng nek. Bu temen gak repot. Kaya... Banteng kono otak kupai salilit sira. Bu, beli pengen selilit mah. Rong lilit. Beli pengen rong lilit, beli telung lilit. Jaluknya beranang. Jaluknya tegesan bae bareng-bareng udut. Lah. Bocah ya. Bader ganteng gak mending ganteng kita. Karo iraku. Wong bader ka kaya memedi jembatan Senggarung. Loh, blenak temen sirana. Bun. Nun. Arep apa maning? Kita waktu kuen demenok ayu Dewi Sinta nang. Mung awit kita ritala jaman samana arbang boyong nok ayu Dewi Sinta nang ceritane pertarungan. Karo sapi wak. Kebo. Hai. Loh, iya naga sapa sira. Iya karo sapa. Nah. Sampe lelen. Iya iku Subali. Subali? Iya. Adoti karo Madura. Loh. Aran ketek Subali perwayangan ceritane kuna. Ya, hari Subali pada desa itu ketek. Lah, Subali Anoman anak kaben kuno. Iya gedae. Iya, pertarungannya kita kalah nang. Semono gede neku. Iya. Arikling. Di Arikling. Ya iya jari wong berbes Arikling. Iya. Jari wong ngaleng Rikeling. Loh, ditutugaken sira. Sawise kita kalah ke waktu saat saya manut karo Subali. Lah sampean ku manut. Lagi manut lawan Subali ngerasa kaken kalah sira. Lah cemen temen. Ya wis bagian wong kalah mah. Subali kan cilik beli. Wong cilik aja dipandeng cilik kenang. Turunane dewata agung purbaning jagat yaiku Subali. Ya iya. Anangin. Kita yen wis ndeleng asu bali iki rupane jlejek jemradek arep mlampah atar mlaku marani mene. Subali. Alon dingin tumindakmu Subali. Thank you.
Sekian namanya Minang. Bawa mic wo siji maning, Bos. Wo mic siji maning wo mic. Bolet, bolet. Ampun, ampun, wong prapak ya, beli buruan weteng gede di grayang, di, ori telulas beli lahir-lahir, lamun lahir kayak garam disesar, di grayang weteng ya, biang ya, wong ya, lanange priben sih. Lanange pada bae gue weteng. Di tinggaling jecali. Iki dia tangga. Pret. Pret. Dari ya. Iya saya. Dan lagi apa sih rap? Lah. Iki sing ngadepok dudu tarling. Ya kuwen ne ngomongnya kaya wacali jenat. Kelalen sih rap. Kayak tarlingan bae sing ngadepok. Kayak tarlingan. Ya bagen Depok tarling gak ora apa-apa sih. Bagen adul. Ya ora apa-apa asal bisa mayu. Ya bisa bae sih radul, tapi karena ana critane ki. Ya ayo aso. Ngekrek. Mentret. Jare kok nuruti cerita. Ari ketek kan ari pangomong kok. Paingan tanpa hingan ning Pancawati kaya gerang ringsang ora iloh kelawan biasane. Kata kardus kun mah. Kata kardus tuh. Bucay sirik bae sirat dul. Sing ning iringane anak gedange kah. Bucay ya jemul ini kata kardus tuh. Iku jarak watun-watunane pada gemuyu sirat dul. Ono ketek kardus. Partner ketek kardus. Yo aja wedi ketek kardus kuno. Aja wedi apane wong barange demen kabeh. Ah iya arep demen apane bener kaya konon. Ganteng sira ning jerone ku. Kir manjabane blesak dul. Ya jerone angot. Angot pisan jebul ini bocah ya. Sirik bae karo kita kunku. Jerone mangot blegedeg kaya jagung tua. Wah. Bocah ya. Moyokan bae. Semene tuane diundange bocah. Ih, lo disapa sih rak ini? Wis dul ya garap ngomong adul. Belilah. Beli jo jadi paturi siro. Orelo kelawan biasane Pancawati lir ibarat Badra Erawa. Yen Badra. Badra araning wulan. Erawa. Erawa araning mendung. Ibarat. Lir ibaratnya wulan kadedok mendung surem paribawa nih. Arpudan si asale. Bukan domong ya Pak Tuan Rumah sih lah jangan arpudan baik. Ya iku semene padangnya surem. Apek-apek kanane jarang wong termayu mak indah-indah eh. Iya. Rewel ke pucah lamlana maka kita kakut dibantah. Bucah ya. Maka waktu sih dibantah. Mau lagi ngomong dianuki baik. Rewel Junedi. Ini sirah dul-dul. Lamun itu bucah pelangko sirah. Aduh. Bucah ya ngomong kita hidup baik rewel pisan. Beruan baik sirah. Ya berkaruan maning sih. Cilike sirah mau merudul. Hari bangun juga tur kadek titik dawa.
Baru cilike gak beli lok mupai jajan. Aduh si Radul, kemarin karo Blanko beli lok lawan biasane Pancawati. Sabenere sapa sing dadi mantak gara-gara sedakep semete tunggal sila sekile raket tangane muncul semete kelawan Gusti Kamasuci. Iya. Wih, ana dalang judul, dalang wayang ke, sing ngendi sing termayu. Eh, reketem Subali pengen merusak bengre. Ora sama lora pangwin jare wong kene arane buta, tapi aku weruh arane sing kejuluk Rahwana. Rahwana nalikane sining alas diarani Rahwana karena apa? Bibi sing diarani roti dawa. Roti dawa cuy, cuy rewen. Nalika Dewi Sukesi panglahiraken si jabang bayi melayani tengah ngalas. Panglahir Dewi Sukesi perceceran darah maring ngalas. Darah kue arane erah, wanah kue arane alas. Besuk lamun lahir di arane Rahwana. Ya iki sing darani Rahwana. Wis gede kelawan-lawan sirap bujang balik ananing desane alangkah dirja arane Prabu Dasamuka yakin bocah iki. Rahwana ari siram nesi utak utuk bae ning Pancawati ki priben asale kujare pang balik siraning Alangka Dirja. Ternyata mesi otak utuk ban perpetasan Pancawati diantara Alangka Dirja melas karo bocah pada wedi kula patut kelawan panjenengan. Harap ngincang suing kedepeng netrane panjenengan laku lampai panjenengan aku bakal ngikuti. Berarti sira tobat turun pitu. Iya. Yeah. Artine wong tobat turun pitu. Sampai tekan anak, putu, buyut, canggah, wareng, udeg-udeg, gantung siwur. Sira ajelok wani waring Pancawati. Iku arane tobat turun pitu. Iya, yeah. Aja tobat cuma ning lambene bae. Ning atine bli bisa tobat iku salah Rahwana. Subali. Ana paran sawise aku ngadep lawan pribadimu, aku menak tugasaken apa dening awakmu? Ana sedek tugasaken maring aku Rahwana. Apa? Ora loro ora tulungan cuma sawiji Rahwana. Apa iku? Lamun sira bener-bener manut miturut lawan aku sing kemarun ditugasaken pimpinan Aji Putra Wakabul alias Dan Naji. Sira kongkon buang apes blaine bapak tuan rumah komplit tempat. Jadi kita dikongkon manjing umai bapak hajat kelawan ibu hajat kondon. Sing perlu nek buang apa sebelahnya bapak tuan rumah. Cari wong Sundai karena jalak sana kondon. Subali. Anabaran. Atas perintah awakmu sana paribasan nek. Entengnya kaya kapuk abote kaya watu. Pribadi nek aku Rahwani bakal nyumpuni penjalukan awakmu. Berarti sira nyumpuni penjalukan aku Subali. Iya. Rahwana. Kebet cukat gancang pertela semplak-semplak lembeyane. Wahai musisi Aji Putra, manjingi Rahwana iringana blendrung kering. Jalak sana
yen bener-bener awak marguwani karo Bapak Ajat kelawan Ibu Ajat, langkah dulu mayat aku rawan. Jalak sana, aja melayu awakmu jalak sana. Sira, sira wis manjing apa durung, lamun wis manjing sira oleh-oleh apa, atanapi sira, manjingnya sira wara beli karo bapak tuan rumah rahwana. Kula wis manjing yaikun jugut ujud yang bantal, jim setandam yang merkayangan para silam siluman, sing bakal nganggu bapak ajat kelawan ibu ajat, wis tak lebokakan maring bantal iki kabeh. Lah sirane wis wara durung karo bapak tuan rumah. Durung wara karo bapak ajat ibu ajat. Aja elok sembarangan rahwana bantal iku ana sing duwe. Iya karuan ningan. Wara nos dibeli kongkol meneh bapak ajate karo ibu ajate. Bapak ajat ibu ajat meneh sedelat babu. Sing perlu nek kanggo nyakseni mangga ayo. Bapak ajat, ibu ajat, mang permisi. Nah, gimana bapak ajat, mang permisi pak, berbebayan anak sing duwe ningan. Gimana panas cerah dadem melas panas temen ningan. Dipayungi si melas. Iya ningan. Mungkin berarti bapak hajat. Iya. Ibu hajat. Iya. Punten pak. Punten. Ojo ojo sekar katok bais. Keder kita nih punten pak. Nabini sinten. Mukrat. Iya apa mukrat itu tengah gede pada bapak yang kita. Ibu ini. Oh Ratina. Teng desane kularnya Ratini. Nggih, Ratina Ratini. Punten nggih Bapak Mukrad. Wau rahwana mlebu dateng griyane jenengan mbok menawi kirang sopan nyuwun agunging pangapunten. Maklum sampean manusia biasa, kula manusia biasa tempat yang lali luput uga dosa. Film kon iki kaya moyo iki sore pamoyo iki pambalik lah. Kaya wong. Bener. Berarti siluman. Nyewen tak orang ngerti. Punten ya Pak Punten. Ngapun nabi kira sompan yuna gengabang Punten. Sing sanggup buang apa sebelah ini jenengan iwal rahwana. Supatus niku setelah mbak taniku bantal. Walaupun nujutnya bantal. Kabar ya tengang sengjen niku. Niku kangge sarap. Ngimboten. Dipendet mungkin dilempar. Atas koten. Mung jenengan ini pun. Niku kenalan krihin kali rahwana. Nggih. Iya, Pak. Nganggo mik, Pak. Kenalan panamine sinten Bapak Hajat? Bapak Mukrad, Ibu Nebu. Ibu Ratina. Pak, Bu, kula mau manjing numa sampean beli arem juga duitnya sampean ora, Pak.
beli arum jugut emasnya sampean beli sing tak jugut maring pribadi lagi wujud yang bantal jim setan dam yang berkayangan para silam siluman sing bakal ganggu sampean kabeh sekeluarga wis tak lebokaken bantal iki lamun bantal iki dibuang oleh apa beli bapak hajat ibu hajat ikhlas ridho alhamdulillah amin amin rezekine sing parek iya amin amin tapi ana syaratte pak syaratte apa jalukane sampean git kula dikong sampean nurut tapi kula duwe jalukan karo sampean jaluk apa beli arep njogot jaduk emase sampean harta bendane sampean apa maning sawahe sampean yang gue bukan batas tegawe dua orang baru rezeki duit sawai wong waktu nari ngomong bapak aja sih mau ini duit je sawai wong waktu iya aja maning duitnya sampean kula rapang jaluk jalukane kula pak kula pang takoning sampean sampean keluargane ake beli keluarga besar ya ya bokat badri saya mana saya nambah sugi beli wurung dengan rejeki amin iya berarti keluarga sedeng anak tapi keluarga besar pak ya anak tambahan apa pak lakuan berarti rezekinya sampean tambahannya mantu rezeki guanku iya iya rezeki geden pak dan makan sing cilik mula beli ketemu gedene iya tapi aja disiasakan mantune melas pak pada badi sayang kayak anak kesampean baik iya karuan jalukane kula pak kongkon pada sawer iya lagune tapi sing ibu aja tarim jaluk lagu apa ayo iya sing enak pirang-pirang lagu enak mah bapak hajat pokat duwe lagu jaluk lagune kaji gaul kaji gaul nutan ora balik kena wong kaji apa kan dengan duit yang bawang ora balik kena modal pirang-pirang endang panak parani iya kongkon pada metu kabeh keluargane kongkon pada sawer ku jalukane kula mung kaya konon tok pak sanggup ayo kaji gaul diputer nang bawa kardus ewo menewo ayo nah ayo kanggo waris lanang karo waris wadon kongon pada sawer kabeh ayo nang kaji gaul bangga bangga kanggo waris lanang waris wadon monggo taro pada joget monggo asik ayo buat pembaca dibuat terjelungkan kaji kau ayo mangga mangga kanggo waris lanang waris wadon monggo Tepat kulir jentul Udut kempul dodok ingat Tanggo bapak hajat Mangga mangga Ayo Nyangkang langkawa pedangan Bos laundry Bos laundry Bos laundry bos bawang Bos empang, bos empang, kanggo bos bawang, ibu aja, mangga mangga mangga, mangga, oh, kang ibu ne siapa, kini ibu ne siapa, ibu ne Cindy, iya iya, mangga mangga mangga, matur kesuwun, ayo mangga mangga mangga, mangga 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 mangga. Oh. Asik duit modal ala gong ore ala ayo
ayo. Ayo Mas Rabi. Bos bawang kanggo Bapak Hajat. Wong cedhak kesuwun. Ayo. Ini baik bos gitar duitnya toko ini tenor sing abangane lo ruwet kanggo Bapak Hajat bos bawang Bapak Hajat bos bawang. Bapak Hajat bos bawang. Mangga. Kanggo mamah sapa iki? Bos Londri. Mangga. Ayo. Asik. Anggo bos Londri. Asik. Bos apa kir? Bos Empang. Pinter nyoko. Bos Empang. Ning pawon. Ning sawah. Oh. Mangga bos. Ayo terus lanjut no. Bu, ibu aja. Ayo mangga ibu aja. Asik. Esuk-esuk bacul muter. Bos Bogor, ye bos apa ki? Kanggo siapa pak? Ayo mak lanjut. Wong Termayu. Kanggo Wong Termayu mangga. Alah bos bawang Wong Termayu. Kanggo Wong Termayu, ayo. Ayo, asik. Coba. Wis. Lo. Wis durung wa. Wis. Jagi yang mene ning buri MC-ne dipai beli sampai dana akeh. Ayo nang. Atas pengucapannya kentar kelawan kentir. Yang kentir. Kegawan ning angin. Yang kentar. Kentir kegawan ning banyu ngalur parane segara tempat kenai. Selamat tinggal Rahwana. Selamat berpisah Rahwana. Aku bang balik minggu asis ke.